Dadi wong lanang ya kepada bojo ya kudu pinter humor. Lagi nonton TV misalnya Upin Ipin. Contoh. Ya bojone nyongki misalnya. Contoh. Ayo cekel tangane. Misalnya nang jero kamar, nang jero sentrong. Cekel cek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin imamil muttaqin sayyidil ghairi muhajjalin wa ala alihi wa ashabihil mujahidin at-tahirin subhanaka la ilma lana illa ma'alamtana innaka antal alimul hakim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Hasbiyallahu la ilaha illahu 'alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul 'arsyil 'azim. Wa qala an-nabiyyu sallallahu 'alaihi wasallam mangkana awalu kalamihi la ilaha illallah wa akhiru kalamihi la ilaha illallah takhalal jannah Allahumma. Wa qala aidan man ahya sunnati faqad ahabani wa man ahabani kana ma'i fil jannah amin Allahumma amma ba'd hadratal muhtaram wal mukarram para alim para kiai masyayikh murabbi ruhina para muallim guru-guru kita para pengasuh pondok pesantren para guru ngaji guru TPQ keluarga besar Ranting Karang Lewas Kidul Kecamatan Karang Lewas Godhong Muntul Godhonge Layu Karang Lewas Kidul I love you. Halo. Mohon bersabar gandeng kyaine raine mung siji tok. Sedangkan ini tiga arah bersabar muga-muga barokah umpel-umpelan barokah lenggaing lemprak dibaringi barokah kali Allah Allahumma Allahumma sallallahu Muhammad ngarsanipun Romo Kiai Haji Muhammad Tahirin sedaya para santri-santriwan santriwati lan sedaya para alim para kiai keluarga besar PAC nopo MWC wonten ing Karang Lewas Dewan Suriah Tanfidiyah Ibu Muslimat Fatayat GP Ansor Banser rekan-rekan Nita Ibnu IPPNU yang saya banggakan ngarsanipun sedaya para sesepuh pini sepuh aji sepuh kasepuhan ingkang pono ing pamawas lebdo ing pitutur tansah kula hormati pangembating praja pandem-pandem ing kawula dasih Songsong Agung Pemerintah Kabupaten Banyumas Kecamatan Karanglewas wonten Desa Karanglewas Kidul yang saya hormati ngarsanipun Bapak Bupati yang mewakili ngarsanipun Forkom Binsa Karanglewas ngarsanipun Bapak Camat yang mewakili Ibu Sekcam yang saya banggakan yang hadir yang saya hormati
Bopo Kapolsek yang wakili Bopo Salim, ugi Bopo Darwono selaku Babinsa selaku keluarga besar Koramil Karanglawas yang saya banggakan, serta Bopo Dewan Bopo Haji Woro yang saya banggakan, Bopo Kepala Desa Bopo Siswara yang saya banggakan sedaya perangkatipun, Bopo Kepala Desa Pak Siswara sedaya perangkat, semua perangkat, kabeh perangkat dan seperangkat-seperangkat alat sholat dibayar. Sah. Yang saya hormati keluarga besar almarhum Allahu yarham Bopo Haji Nuruddin Suporo bin Bapak Sahuji lanuki ngersanipun keluarga besar panitia pada malam hari ini yang saya banggakan Bopo Haji Nur Khalis Warsito seluruhnya yang saya banggakan Karang Taruna Karang Lewas Karang Taruna Karang Lewas Kidul pemuda-pemudi yang saya banggakan lan sedoyo para penduduk-penduduk swarga Allahumma Bapak Ibu marilah kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala tansah paring pangalembono tahmid sesarengan biqaulina alhamdulillahi rabbil shalawat salam tercurah kepada baginda kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang kita nantikan, yang kita harapkan, yang kita antu-antu syafaatipun baginda Rasul milain dunyo binjang ngantos yaumil kiamah Allahumma amin. Allahumma amin. Ya Rabbal mengenang 1000 hari wafatipun almarhum Bopo Haji Nuruddin Suporo. Pada malam hari ini ngajine luar biasa perkara kematian. Kula walaupun isi imut-imut kaya kiye. Walaupun isi nombora tapi yang namanya Israel nyatane ora pandang bulu. Ora pandang apa jabatan apa pangkate, ora pandang gede dhuwure, ora pandang enom tu. Wane wong nyatane tiyang Mesir dawuh bab perkara mati al maut kamis linarojil yang namanya mati ibarat seperti pohon kelapa mulane barang kula nderek-nderek sowan keluarga besar Mbah Haji Nuruddin menika keluarga besaripun kula kok iya kelingan kalamun sing jenenge mati tiang Mesir dawuh al maut kamis linarojil yang namanya mati ibaratnya kaya wit kelapa tengkarang lewas kidul ana wit kelapa nggih Bu nggih wonten nggih ya wit kelapa ternyata kalau kita mau dan mampu memperhatikan sekolah maring wit kelapa wong nyatane wong Mesir le dawuh al maut kamis linarojil mati gambarane kaya wit kelapa maksude sing tiba kang dhuwur kuwi ngono ora kudu kelapa sing tua-tua jangankan beluluke nembe kembang jenenge manggar ambrol akeh rada gede bunder melondo cilik jenenge beluluk tiba anak rada gede jenenge wujude cengkir tiba pirang-pirang rada gede jenenge dawegan ya akeh ya pirang-pirang sing tiba rada gede jenenge degan wareg dawegan wareg tiba tidak menutup kemungkinan kadangkala sing tua kelapa kiring ora tiba-tiba anak jebule kecepit blukang. Dadi paman sing jenenge mati kuwi ngono ora kenang go gawe ribut kabeh duwe jatahe masing kullu nafsin dzaiqatul kabeh sing bernyawa kula panjenengan sing sami hadir titiwancine kapan mesti bakal mat mesti bakal mat cuma pangeran sampun dawuh dumateng baginda kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah firman Allah paring dawuh dumateng kanjeng Nabi di mana peringatan dari Allah kepada Rasulullah adalah peringatan untuk kita semua menungso gedongono kuncenono wong mati mongso wurungo gina pongge tapi walaupun menungso nyong ya paham ulin bakal mati mbuh kapan kita bakal mati mbuh kapan
Pak tentara, pak polisi, pak guru, sedoyo kuli bangunan, kuli sedoyo kuli panggul kabeh, asal namanya manusia dan punya nyawa mesti bakal mati. Termasuk saya, ternyata arpa kaya ngapa kaya ngapa, menungsa wis mudeng mesti bakal mati, menungsa wis paham mesti bakal mati, naluri manusia mengatakan tetap moh mati. Buktinya apa mas nek menungsa moh mati? Bu, ibu, jenengan malam hari ini diparingi duit purun, pak dewan woro konawe duit. Pak Dewan Woro, Pak Lurah Siswara, maringi duit umpama dumateng jenengan ora-orane 5 juta. 5 juta paling ora ya didepek 50.000 disit. 5 juta didepek 50.000. Cuma hari ini jenengan diparingi 5 juta oleh Pak Dewan Woro, Pak Lurah Siswara, jenengan diparingi duit 5 juta, ora ketang didepe 50.000, siki duwe tapi ngesuk kudu mati. Purun apa mboten? Berarti luwih abot duit apa nyawane? Itu berarti tanda manusia walaupun ngerti mesti bakal mati, tetap manusia, naluri manusia mengatakan moh mati, menghindar dari yang namanya mati, wegah mati, bebeh mati, menolak mati. Ini naluri manusia, tapi tidak hanya naluri Pak Dewan, tapi ternyata Allah sing dawuh memang manusia karepe moh mati. Melayu dari kematian, menghindari yang namanya mati, walaupun menungsa sadar betul mesti bakal mati, tapi naluri kita mengatakan moh mati, wegah mati, bebeh mati, menolak mati. Gina bongki sapa sing ngendika Allah kepada siapa? Kanjeng Nabi. Pesan itu dumateng masyarakat kita sedoyo karang lawas git. Kanjeng Nabi dawuh kepada kita lantaran firmane Allah. Allah ngendika, "Mat Muhammad, aturno karo umatmu kabeh terutama masyarakat Karang Lewas Kid, Kecamatan Karang Lew, Kabupaten Banyu." Dawe kepripun Allah dumateng Kanjeng Nabi dawe mekaten. Ul in الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم فَيُنَبِّئُكُمْ بِمَا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ صَلَّى اللَّهُ وَسَلَّمَ عَلَى النَّبِيِّ سَيِّدِنَا مُحَمَّدٍ Muhammad sarang salatullahi wa salam ala man uhiya al-Quran salatullahi
Allahumma shalli ala Muhammad.
قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. Gusti Allah dawu dumateng Kanjeng Nab, kalamon Allah dawu mat Muhammad kekasihku, kandanono kabeh umatmu terutama masyarakat Banyu, masyarakat Karanglew, terutama khususul khusus masyarakat Karanglewas Kid, menungsa mesti bakal mati, tapi ternyata manusia nalurinya mengatakan faroya firu, karepe manusia adalah melayu, menghindar, emoh, wegah, bebeh mati. Ora sadu-adu setahun kepungkur lambe kula jenengan ditutupi masker. Jerene wedi karo virus ko korotul. Lambe ini ditutupi terpal. Tutupi masker ana PSBB, ana ODP, ana ini itu dan sebagainya. Kulon jenengan nganggo masker jere wedi mati. Manusia ngerti bakal mati, jelas itu mesti mati, tapi ternyata manusia nalurinya mengatakan faro ya firu, nopo melayu, menghindar, emoh, wegah, bebeh mati. Cuma ternyata menungsa ora sadar. Malaikat sing sering banget ningali kulon jenengan, malaikat ora tahu goroh, malaikat ora tahu korupsi, pangeran ora tahu mblenjani janji, titiwan sini menungsa mati, ora kena maju sedetik, ora kena mundur sedetik. Allah asline wis aweh kabar kapan mati kulon jenengan, cuma kabar itu diberikan kepada kita lah kulon jenengan sing rata-rata pada ora sadar, rata-rata pada ora, berarti sana tanda-tanda akeh kabar itu kata, diantaranya kulo kelingan ceritane Nabi Ya'kub alaihis. Nabi Ya'kub niku satunggaling nabi sing diparingi ujian karo Allah, diparingi coba karo Allah. Nabi Ya'kub niku bin Nabi Ishak bin Nabi Ibrahim alaihis. Dadi Nabi Ibrahim kali Siti Sarah niku diparingi momongan namine pun Nabi Ishak. Nabi Ibrahim kali Siti Hajar diparingi momongan Nabi Allah Ismail alaihis. Lanek dari jalur istri pertama Nabi Ibrahim namanya Siti Sarah, itu punya momongan namanya Nabi Ishak. Ishak punya putra namanya Nabi Ya'kub. Nabi Ya'kub punya putra namanya Nabi Yusuf alaihi salam. Lah Nabi Ya'kub niki diuji oleh Allah mripate buta, mripate wuto, mripate mboten saged ningali, penyakit sepuh diparingi ujian karo Allah, diuji karo pangeran, penyakit tua, penyakit sepuh diparingi mripate wuto, buta. Kanjeng Nabi Ishak duwe putra Nabi Ya'kub. Nabi Ya'kub niku diparingi mripate wuto, tapi mripate wuto lah Nabi Ya'kub. Nabi Ya'kub tidak pernah sekalipun meninggalkan dungo di malam hari. Ngerti nono masyarakat Karanglewas Kidul, kalamun meminta sama Allah ud'uni astajib lakum, dungo nyuwun karo Allah bakal disembadani karo Allah, dungane di malam hari, berdoa di tengah malam kulon jenengan, jam rolas wengi gelar sajadah,
Ora ketang rongro kanget pada sholat tahajud. Sapa wonge dungo di malam hari, dungo ne landep dijabah karo Gusti. Wa minal layli fatahajan bihi nafilatan lak asa ayyab'adzaka rabbuka maqaman mahmuda. Sapa wonge dungo di malam hari, meminta di malam hari, nyuwun di malam hari, dongane lebih cepat dijabah karo Allah. Dongan nang pagi hari dijabah, dongo nang sore hari dijabah, dongo di siang hari dijabah. Tapi landeping landep dongo di malam hari, kenang apa? Wong tengah wengi sing nyuwun karo Allah ora patia akeh, apa bae nek ngantri ne wonge ora akeh, le ngantri ora dadak kesuwen tur aolie luwi akeh. Contoh jenengan misale tahun kepungkur vaksin booster. Ternyata sing melu vaksin ternyata antriane dawa tur pirang-pirang wonge. Otomatis lengenten ya suwe tur olie mung sepetil mergane wonge akeh, gelem ora gelem kudu rata. Beda cerita nek jenengan marani puskesmas, marani pak dokter, njaluk disuntik pak dokter, njaluk divaksin pak dokter oleh bu dokter anapa, kok antriane ora akeh, wonge mung loro telu tok, olie luwih akeh, langsung suntik plus cepet oleh ora kesuwen ngantri, oleh disuntik akeh banget plus sekali suntik 5 botol. Saking wong langka sing ngantri. Apa bae nek ngantri, antriane ora wonge ora akeh, oli ngantri ora kesuwen, olie luwih akeh. Kue pada penjenengan donga di malam hari. Kenang apa ndonga di malam hari, dongane landep tur gampang dijabah, mergane antriane ora akeh, batire ora nana, wong liyane rata-rata pada krungu yu Mariyati. Temenan. Di malam hari ndonga nyuwun karo Allah, meminta sama Allah, contoh Bu. Halo. Jenengan nate ziarah kubur Wali Songo, Wali Pundi, sing caket Syekh Makhdum wa, nah, sing caket mawon Syekh Makhdum Wali. Sing rada ada mas, karena kan bareng 5 menit gutul, 10 menit gutul, ya. Sing mandan ada, paling orang jeng Sunan Kali, jeng Sunan Kali. Jenengan mangkat rong bis telung bis mulai kang karang los paling ora mangkat tengah malam jam 11 mburat jam 10 wengi. 10 wengi jenengan persiapan mangkat jam 10 wengi, persiapan dari karang loas mangkat dumateng jeng Sunan Kalijaga wong tengah wengi onggo neleng antri ora patia macet. Gutul ngana paling ora jam 3 esuk. Mangkate jam 9 jam 10 malam paling ora raorane paling cepet dugi makam Sunan Kalijaga kadilangun Demak Bintoro paling ora jam 3 utawa setengah 3. Biasane makam wali niku pengemise akeh padha ngaras sedekah, ibune maringi sedekah. Ibu dari Karanglawas persiapan kiye mengko nang kana akeh wong ngemis. Nyong awe rezeki, bagi-bagi rezeki, wong jenenge menungsa kaya keran. Artinya dialirkan ke yang membutuhkan, ora diceketeng, baik. Apa yang terjadi? Akhirin jenengan dari orang lewas mulai ngesaki kencring duit receh, paling ora 10.000 ewon-ewonan kencring kabeh, gambar angklung. Sing anyar 1.000 kencring. Lah, jenengan 10.000 disaki 10 kencring, jenengan persiapan ke mengkonggo sodakoan. Dugi mereka jam loro esuk. Otomatis pengemise ora patia akeh, wong liyane pada turu. Lah kue ana wong loro pengemis gelem priatin. Gelem riyadhah liyane pada turu nyong tak mangkat golek rezeki pangeran. Lantaran nyuwun sodakoan. Apa yang terjadi ibu persiapan, tapi nek jenengan tekang anakku sore-sore, sing ngantri pengemise akeh, tarolah kata wong 10.
pengemis wong ngantri wong 10 ibune lembagi 10.000 sewu sewu pengemis oliye kesuwen tur oliye mung setitik tok sewu. Beda nek jenengan dugi mereka anak pengemis gelem tirakat prihatin teng mereka tarolah kata wong loro ibune persiapan duit 10.000 kudu tonggo sedako pengemis mung wong loro tok pengemis seneng mergane oliye cepet orang datang ngantri tur oliye akeh 5.000 kue kenang apa ndonga di malam hari gampang dijabah mergane ngantri ne ora patia suwe ora akeh sing ngantri wong liyane padha to. Nabi Yakub nyuwun karo Allah. Nabi sekali ndonga landep. Tapi ternyata Nabi Yakub ora kaya kulon jenengan. Angger kulon jenengan diparingi tiket donga landep, ibune nyuwun apa maring Allah, Bu? Apa? Nyuwun sehat terus. Rezeki. Terus. Oke, sekitar telung perkara. Siji duit, loro BLT, telu THR. Telung perkara gie. Iya, siji duit, loro BLT, telu THR. Tidak lepas dari tiga perkara nek nyuwun karo Gusti Allah. Nek kulon jenengan iya, jaluke rezeki, jaluke sehat, rezeki duit, rezeki ini itu anak dan sebagainya rezeki pak kaitane karo nikmat dunia. Tapi Nabi Yakub konsisten nyuwun karo Allah satu perkara. Napa penyuwune Nabi Yakub mripate wuto? Apakah beliau minta sehat mripate sehat? Mboten. Kalau kulon jenengan dibaringi wuto, dibaringi sakit meripat, berarti nyuwun meripate sehat. Nabi Yakub mboten. Walaupun nyuwun karo Allah diijabah, tapi ternyata mboten apa? Mboten nyuwun apa? Meripate sehat. Tapi sing disuwun malah di luar akal kita. Apa nyuwune? Ya Allah, kulo ngerti kulo bakale mati. Tapi kulo kepengin ya Allah, kulo sedurunge dicabut nyawa nih karo malaikat pencabut nyawa Izrail alaihi salam. Kulo kepengin ya Allah bertemu karo malaikat sing tugas njabut nyawa. Saya ingin ya Allah sebelum saya menghadapi ajal saya sedurunge kulo mati tinak dirbati. Kulo kepengin ya Allah sebelum saya dicabut nyawane, kulo kepengin setunggal ya Allah mung kepengin ketemu disit sebelum mati, ketemu karo sopo malaikat Izrail alaihi salam, malaikat sing tugas njabut nyawa. Allah ngijabai di malam hari sopo Nabi sinten Yakub alaihi salam nyuwun karo Allah, Allah ngijabai. Izrail dipanggil oleh Allah. Izrail. Oh Izrail kan buri kan. Izrail. Labbaik ya Allah, dalam ya Allah. Kowe leh jabun nyawa liren sedela. Loh, kenapa ya Allah? Wis toh liren sedela. Tapi kula niki teng wonten dinas teng Karang Lewas kana sing wong megap-megap arep jaluk dijabun nyawane. Tinggal sedela. Loh, napa ya Allah? Wis tinggal sedela. Sedela iki ora suwi nggih ya Allah. Wonten apa ya Allah? Kowe mudhun maring alam dunya. Temonono kawulaku sing jenenge Yakub. Kersane napa? Perkarane takon dhewek mengko nggih ya Allah. Sendika siap 86 mangkat. Suatu malam Nabi Yakub alaihi salam lagi nyuwun karo Allah, malaikat Izrail membarupa dadi seorang laki-laki. Malam hari Nabi Yakub didodok lawange kali Izrail. Dok. Assalamualaikum. Dok. Assalamualaikum. Dok. Assalamualaikum. Nabi Yakub mripate buta. Sing mau nelenggah wong lagi nyuwun karo Allah menyat wong mripate buta. Peteng dedet. Goleti lawang. Lawang nek sarang gini kula jaman kerihin kan lawang kayu di seladangna, di selagerangakan grendel. Grendel ngoleti, meripate buta, akhirnya gramak-gramak, wong peteng gramak-gramak. Wong peteng gramak. Lah wong peteng.
Meripate kan wutor ndak bisa melihat wong peteng ya gramak-gramak gramak wong peteng. Dadi nek peteng ya api ke gramak. Ndak wong peteng. Wong ite gula napa ya gramak-gramak. Gramak-gramak goleti. Nguleti gethuk jare. Peteng-peteng nguleti gethuk. Petang meripate wuto Nabi Yakub karena ndak bisa melihat ya mesti ning goleti lawang anak tamu kepengin buka lawang golet lawangi tapi karo menyat karo gramak-gramak goleti lawang. Lawang zaman rinurungan awas kaya zaman siki. Lawang ya lawang biasa oling kuncine karo kayu dislagrangna jenenge grendel. Akhirnya Nabi Yakub goleti grendel. Meripate buta gramak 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 goleti grendel. Apa titikane nek ana barang sing mentol? Duh, grendel. Loh, ana barang sing mentol grendel. Ana barang sing mentol nah mentol ya gege mentol ge mentol ge apa langsung digeret wong anu grendel peteng-peteng gramak-gramak goleti titikane ana barang sing terus di engko ibune kondur takoni bapak kae ngaji karo uli nolep uli barang mentol ana barang sing mendol terus digeret wong bukak lawang. Bukak lawange set. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Gramak-gramak wong. Akhirnya Nabi Yakub takon. Man anta sayyidi. Panjenengan sinten kisanak. Ana ya Rasulullah na'am ya. Ana malakul maut ismi Izrail alaihi salam. Saya malaikat maut, nama saya Izrail alaihi salam. Alhamdulillah. Marhaban ya habibi ya ahi. Selamat datang monggo saudaraku, kekasihku. Silakan duduk monggo. Marhaban silakan selamat datang silakan duduk monggo. Monggo monggo wong tamu. Monggo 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 kula turi pinarakrin monggo lenggah tamune konjakong. Contoh, akhirnya dibuka gelasnya wong tamu. Dibuka gelasnya, monggo, pinarak, monggo. Monggo, malaikat, kulaturi lenggah-lenggah grok, anak teh, anak kopi, anak pokari sweat. Ana larutan ana apa ya ana roti nimbarang apa roti tawar kenang banyu ilang roti tawar apa iki jenenge roti tawar tipis teman ana roti mbarang monggo malaikat jeng Nabi nggih malaikat. Kulo niki mboten mangan, mboten nginum, mboten napa-napa ora kaya sipate menung. Oh kaya niku nggih, nggih. Kula kinten jenengan butuh ngombe ora. Kulo malaikat ora nginum, ora mangan, ora kaya sipate menung. Lah. Oh kaya niku nggih. Nggih pun kula mawon sing ngombe bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, kopi terasa pahit. Kenapa kopi Masulin rasanya pahit? Ternyata manisnya ada di kamu. Allahumma shalli ala Muhammad. Nini warti yang baper guys. Ya, luar biasa. Allahumma shalli ala Muhammad. Bon, jeng Nabi. Nggih. Kula diperintah kali pangeran. Terusin jenengan kepengin kepethuk kali kula. Nggih leres. Pun sikis cekat-cekat mawon ature kula nggih. Ada perlu apa jeng Nabi? Kon jenengan kepengin kepethuk kali kula. Oh nggih, keparung kula matur malaikat nggih. Panjenengan tek rembug api-api kanaten nggih. Kula ngerti kula bakal mati dan sampean malaikat sing besuk
dadi tentarane Allah, dadi tangan kanane Allah supaya njabut nyawa kula leres. Saya minta satu perkara malaikat, nggih. Apa Kanjeng Nabi? Saya minta, saya ingin sebelum saya mati, kulo kepengin jenengan paring kabar kriyin dadi anggene kula mati ana persiapan. Sebelum saya mati, saya minta jenengan malaikat minimal WA utawane miss call. SMS utawane WA utawane kirim pesan utawane telepon. Kersane apa? Ada kabar sebelum saya mati, perlu nih ketika saya akan mati saya melakukan persiapan. Ben siap, prepare. Cara wong gawe acara gladi bersih. Ada persiapan, ada prepare, apa sing kudu ditata, apa sing kudu dipersiapna. Ben saya mati nanti enak. Kenapa? Ada persiapan. Oh, kaya niku Kanjeng Nabi. Iya. Mun kaya niku cekap, mun kaya niku mawon, mun kaya niku tok. Nggih. Oh, siap. Deal. Salaman. Gondor malaikat. 3 tahun berikutnya Kanjeng Nabi Yakub mengalami sakit parah. Cara bahasa santri waqad saqa alaihi al-marad. Sakit parah sing mesti ora ana tambane ming cara mriangi kari balung karo kulit. Sing mestine mung ngenteni kapan jemputan teka. Jemputane sapa? Malaikat Izrail alaihi salam. Cara gampangne nunggu wektu. Etungan menit, apa etungan jam, apa etungan di dina. Mung kari wektune tok kapan. Sakit parah. Nabi Yusuf karena anak lanang soleh, bapake lagi sakit, Kanjeng Rama sakit, anak lanang nunggoni nang jejere, ora malah dolanan lato-lato. Wong tua sakit, bapak sakit, Nabi Yakub sakit, anak lanang Nabi Yusuf. Nabi Yusuf sing terkenal gantenge luar. Nganti ibu-ibu karang lewas kidul kedanan karung gantenge Nabi Yusuf. Buktine ketika meteng 7 wulan, petang wulan labuh, petang wulan gedene 7 wulan, gawe acara wetenge di USG ketone anak lanang diwacak nasurah Yusuf. Jere ben ketularan gantenge Nabi. Di USG ketone anak wadon diwacak nasurah Maryam. Jere ben ketularan solehae Siti Maryam. Di USG ketone bayine mandan gering diwacakna Al-Baqarah. Jare ben kaya sapi wadon. Ben gemoy. Iya, ben gemoy. Kaya sapi ben kabarkan barokai Al-Qur. Apa yang terjadi? Nabi Yusuf bapake lagi rebahan karena sakit praktek. Aduh, yang penak temen ya. Aduh, barang kaya niku Nabi Yakub niku kan turun nang tiduran. Nabi Yakub nang sandingi anak Nabi Yusuf, anak lanang, nangis. Nangis si sapa? Nangis si bapak. Mriyang ora mari kaya-kaya meh sakaratul maut. Nabi Yakub ngerti anak lanang nelangsa, anak lanang nangis. Nabi Yakub wong-wong tua, bapak ora tegel atine. Akhire ngendika, "Sob Yusuf, nggih Rama. Aku tangekno sob. Badhe tangi Rama, iya sob." Sikon lenggah teng napa tempat tidur karo Nabi Yusuf lenggah. Nabi Yakub lenggah di tempat tidur. Ditawani wong anak soleh. Badhe ngunjuk Rama, "Pundhut ke sob?" Nggih, pundhutaken unjukan oleh Nabi Yusuf. Sampun niki Rama unjukane didulang sob, didulang. Bismillahirrahmanirrahim. Contoh. Maning sob, maning. Alhamdulillah. Sampun Rama, pisan maning sob, ping telu sob. Nggih, bismillah. Alhamdulillah. Male napa Rama ora sup isin karo pakworo sup. Badhe roti Rama monggo. Badhe roti monggo. Apa yang terjadi? Mriyang sehat. Mriyang
ngarepi saya tapi tesi mriyang gumletak. Kaya-kaya sudah tidak ada harapan. Cara bahasane karang lawas kidul nek ana wong tua menghadapi sakaratul maut, tangane bapak dicekel, tangane wong tua dicekel, teng sandinge karo diwacakna Qur, karo diwacakna Qur, cara anak-anak karang lawas kidul. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma li la amudu alladhi fadarani wa ilayhi tar. A'addahidu min dunihi alihatan in yurid rahmanu min durin ladu'ni anni syafa'atuhum say'an wa la yum. Inni idan lafi dhalalim. Inni amandu min rabbikum fas. Soro karang lewas kidul. Anak soleh Nabi Yusuf melenggahi Romo. Ngentosi Romo. Apa yang terjadi? Anak soleh hebat. Wong tua sakit diadang-adang oleh anak lanang. Didongak Nabi cepat waras. Nabi Yakub ngendiko karun langsa. Sob Yusuf. Nggih Romo. Kowe tekandani Yusuf. Nggih. Kowe rosah nangis, rosah bersedih sebabe nopo Romo. Bapak senajan mriyange wis modele parah kaya kiye, tapi bapak mesti bakale mari. Lho kok bapak kok optimis temen? Lho. Ngerteno nosok, telung tahun kepungkur bapak wis COD-an karo Israil alaihis. Bapak wis COD-an karo Israil alaihis salam. Wis ketemu karo Israel, perjanjian di situ mengatakan nek Israel bakal njabut nyawa gula, bakal aweh kabar. Lah seprana seprene Israel ora tahu WA, ora tahu SMS, ora tahu aweh kabar. Itu tanda berarti walaupun meriangi bapak parah kayak kiye, tapi bapak optimis umure bapak esi suwe pengurungan tanda kabar Kang Israel sing tugas njabut nyawa. Kaya niku Romo, iya sob, pokoknya sing santai nge Romo. Ora let suwe anatamu agung sopo, ternyata Israel alaihi salam. Assalamualaikum jeng Nabi, waalaikumsalam. Karo digeramak-geramak. Sopo to sopo, kulo Israel jeng Nabi. Alhamdulillah Israel, jenengan gelem tilik kali kula. Ya muga-muga bertiliki karo sampeyan Israel. Nyong dadi seger kaya mone, waras kaya maune. Alhamdulillah sing tilik orang mengawak anak-anak kutok. Tapi kowe Israel gelem tilik niliki aku. Malaikat Israel dawuh, jeng Nabi, nggih. Kula teng mriki ora ana tilik-tilikan. Ora ana jenguk-menjenguk ora ana. Kula teng mriki dinas. Napa? Dinas, dinas malaikat dinas. Dinas Israel mung siji tok, napa njabut nyawa. Oh, berarti teng mriki jenengan badhe dinas malaikat. Nggih, jeng Nabi. Badhe dinas njabut nyawa kula leres. Oh, nek kaya niku berarti jenengan malaikat sing seneng ngomong goro, jenengan termasuk golongan malaikat mancela mencele. Kenapa darani malaikat mancela mencele oleh ya Nabi Yakub? Loh, sebabnya napa jeneng Nabi kok jenengan ngendika kaya niku? Lah. Telung tahun kepungkur kita sudah tanda tangan kontrak MOU, tanda tangan wujude perjanjian yang mengatakan nek umurku wis arep entek, Israel njabut nyawa gula, Israel kon aweh kabar. Lah sedangkan orang nana udan, orang nana angin, orang nana WA, orang nana telepon, orang nana miskol, orang nana SMS, kon jenengan nujuk-ujuk njabut nyawa gula. Berarti jenengan malaikat goroh, malaikat mblenjani janji, malaikat ora kena dikuku omongane. Apa yang terjadi? Malaikat ngendika jeng Nabi. Nggih. Asline kula wis awe kabar. Cuma sampean sing pada ora sadar. Lho, kabar apa? Lah. Malaikat ora tahu goroh. Malaikat ora tahu melenjani janji Allah sekali dadi Allah perintah karo malaikat Jibril ora salah aweh wahyu. Mikail ora salah bagi-bagi rezeki.
Israel ora salan jabun nyawa, Israfil ora salan niup trompet sangka kala. Kabeh malaikat tepat waktu, tepat janji, orang belinjani janji. Layak sunallah ma'amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Qad ansaha li abi wa rabbat fi husniha ummi shadani ustad wal muallimi ummi wa shadani wa rashadani ustad wal muallimi qad an sahali abi wa rabbat bi husnina ummi wa rasadani ustad ya Rabbi salli ala habibikal Mustafa wal ali ahlil wafa wal arba'il khulafa والأربعين خلفاء يا رب في المصطفى إرما سيدنا سيدنا وفي kalamum qadimul la yumallu sama تجهلي وحيراتي قد أنصح لي أبي وربت بي حسنيا وامي والمعلمين
Kulo wis aweh kabar jeneng Nabi, cuman jenengan sing ora sadar. Kapan jenengan aweh kabar kali kula? Lho napa badhe kula maturaken, badhe kula aturaken, kula ungkit. Mangga. Ngapunten nggih Kanjeng Nabi Iza. Wasta'urasu saiba. Rambut kula jenengan diwarnani oleh Allah warnane putih. Salah satu tanda nggo pengeling-eling kolon jenengan urip nang alam dunya nganggo klambi warnane abang, klambi warnane kuning, klambi warnane apa-apa, tapi ujung-ujunge klambi warnane putih. Rambute putih tanda-tanda saking Allah, tapi itu sebagian kecil dari tanda-tandane Gusti Allah. Asline wong nek gelem maca perkara tanda-tanda dari Allah, menungsa ora bakal sombong. Wong nyatane asal dari tanah, mangan hasil tanah, mati dipendem nang jero tanah. Gina bagi niku kabeh wis ana kabar, cuma kari menungsa kari sadar apa ora tanda-tanda bakal mati. Israel ora tau goroh. Nyawang kulon jenengan masyarakat karang lawas kidul ora bakal salah pandeng. Nyawang kulon jenengan apa mending perkara ulin-ulin di sawang, tukang gendang di sawang Israel, isana tulisan dewek-dewek. Ulin kipak dewan woro, isana tulisannya pak woro. Ulin nang sirak Israel, ulin nyawang nyong, isana tulisannya tenang saja, usana bagian dewek-dewek. Ulin isin nombong urung bojo, ya umure sidawa, gini. Pak Dewan, rencana naik lagi paling ora ya umurnya si 35 tahun maning. Pak Kapolsek, wong Pak Salim, wong si momong masyarakat ya paling ora si 38 tahun maning. Temenan, temenan Mbak Kiai, Tangerang Los Kidul wong si momong umat Kanjeng Nabi paling ora si kawan doso tahun ma, mali ibu-ibu wong si nom ya paling ora 5 menit maning paling ora nene. Dadi kape menungsa ora kena goroh, wis duwe ora kena ngresula, ora kena wedi, menungsa gede cilik nom tua mesti bakal mati. Tapi ternyata mati itu bagi orang yang beriman, mati itu Pak Dewan, mati bukan sesuatu sing gegirisi. Bukan sesuatu yang menakutkan. Mergane ana kalimat al-maut rohatul mukmin. Al-maut rohatul mukmin, mati adalah rohah. Rohah itu apa? Ngaso. Kita capek kerja, kita capek nang sawah, kita capek deres, kelapa kain deres, ngarep badeg, kulon jenengan deres, ana macul nang sawah ana apa? Kesel, kita kuli bangunan, kesel, bar kesel ngaso. Wong ngaso seneng. Selonjor nabeyekan sambaran diselonjoraken ngelempeng negegeran apa karo medang medang wong ngaso seneng. Al maut rohatul mukmin, mati bagi orang yang beriman mati adalah ngaso. Kenapa mati adalah ngaso bagi yang beriman? Mergane urip nang alam dunya kesel. Hidup adalah rangkaian masalah dan masalah, dan memang urip nang alam dunia serba salah, tur apa-apa jadi masalah. Nomor dua, al maut tuhfatul mukmin, mati adalah tuhfah. Tuhfah itu apa? Tuhfah itu adalah hadiah, kado. Wong kado, wong nampa kado seneng apa seneng bu? Wong nampa kado, nampa hadiah, nampa door prize ceria, ore ore seneng. Bunga hadiah kado, ore seneng. Bunga al maut tuhfatul mukmin, mati adalah hadiah bagi orang yang beriman. Kenapa? Manjing swarga, melewati pintu yang namanya pintu kematian terlebih dahulu. Mati bagi yang beriman seneng. Yang pertama saya katakan al maut rohatul mukmin, mati bagi orang yang beriman adalah rohah ngaso. Kenapa mati kue ngasok? Karena urip nang alam dunia kesel. Apa-apa masalah, tur apa-apa dadi masalah. Orang ngendel takoni bapak-bapak. Duwe bojo ayu masalah, urung duwe bojo ya masalah. Wong apa-apa dadi masalah. Apa-apa dadi ulang kasing sempurna. Apa-apa dadi masalah. Ndelala duwe bojo ayu, cantik, glowing, anggo skincare. Pokoknya disang manis lah.
Untune gingsul baduke ambab pipine gemoy. Oh ya Allah temenan. Ayo cantik manis nggih Pak Dewan. Ayo cantik manis. Ndilala anak kurang nggih ndilala apa? Galake ngungkuli malaikat Zabania. Ndilala duwe bojo sing trima tripira-pira manut, nrimakna kepada suami matur nuwun ndilala matur, nuwun ndilala ireng ngungkuli kupluk. Lah ini lur menang alam dunya papa dadi masalah. Bapak ulum menung menungsa lah gak sing sembur, sempurna sing sempurna mung siji tok apa rokok. Dadi nek ana wong lanang kepengin golek bojo sing sempurna ya ngene bojo karo. Iya kuwi bae. Wong lanang sing sempurna ndi? Ketone njab nduwure alus, cantik, manis, ndelala sikile polang. Temenan karena hari ini ada kalimat yang tadinya katanya innamal a'malu binniat, sekarang dirubah dadine innamal a'malu birai. Kabeh-kabeh terentung karo rai. Mulane mbak-mbak hari ini pada sibuk maring Purwokerto, pada perawatan-perawatan wajah, maring bengkel-bengkel rai. Dandan rai, dandan wajah. Apa yang terjadi? Ben glowing, ben cantik. Apa yang terjadi, nduk? Wanita hari ini sibuk mbagusi wajah. Ketunggul sibung bagus rai, tapi kulo matur cantiknya wajahmu, glowingnya raimu, cantiknya wajahmu hanya akan membuat laki-laki menatap, tapi cantiknya akhlakmu, cantiknya adabmu, cantiknya ilmumu akan membuat laki-laki benar-benar untuk menetap. Laki-laki yang baik bukan laki-laki yang mampu mencintai banyak wanita, tapi laki-laki yang baik adalah laki-laki yang hebat adalah yang mampu mencintai satu wanita tapi dengan banyak cara. Bubar. Bayati bener ya Bayati ya. Lanjut. Delo, mung nyung duwe sinden ngapore dinggo. Sampai ajal menjemput. Kendre penak nyong. Ku selalu mencintamu. Menyayangmu. Ya. Engkau tulang rusukku. Tinggikan lagi mas nadanya, nyung kok nadanya dinaikkan, nadanya dicincin, dinaikkan. Sampai ajal. Kurang dhuwur di zaman ini. Sampai ajal menjemputmu, kau selalu mencintamu, menyayangmu, engkau tulang rusukku, hingga di surganya Allah kau ingin bersamamu dan menjadi bidadari cintamu, hingga di surganya Allah kau ingin bersamamu dan menjadi bidadari cintamu, dan menjadi bidadari cintamu, dan menjadi bidadari cintamu. Maka penting ketika para suami istri, calon pengantin, pengantin nanyar, pengantin lawas, pengantin bodol, karo bodolan pengantin, kudu paham
menikah hukumnya sunnah, tapi sekali menikah wajib hukumnya berbahagia. Berbahaya. Berbahagia. Ajangan teora bahagia. Mulane cara guruku lah ngentikan, nak siji nang rumah tangga aja nganti kereng-kerengan, aja nganti apa-apa marah emosi aja, kudu full senyum, full humor. Dadi wong lanang ya kepada bojo ya kudu pinter humor. Lagi nonton TV misalnya Upin Ipin, contoh ya bojone nyongkie misalnya, contoh ayo cekel tangane, misalnya nang jero kamar, nang jero sentrong, cekel cek dek. Apa mas? Iya. Penting, sesuatu yang sepele tapi penting di dalam rumah tangga. Gawe humor, humoris. Jeng Nabi yo romantis kepada istri istrinya. Dek, apa mas? Satu tambah satu berapa? Dua, bukan. Tapi berapa? Tujuh. Loh kok iso? Satu tambah satu, dua mas, bukan tujuh. Dek, satu tambah satu bukan dua, tapi tujuh. Kok iso? Karena tujuanku mencintaimu bukan menduakanmu. Kenapa guys pada jomblo-jomblo urung-urung nikah? Nikah mencintaimu memanglah nyata, tapi memilikimu hanyalah kata-kata. Yah. Rasa Bali mas nadani sepiran. Umpama. Bagi yang belum menikah ya sabar. Karena yang namanya jomblo pasti akan berakhir. Saya ulangi, jomblo pasti akan berakhir. Kalau tidak berakhir di pelaminan, paling nang kuburan. Penting. Kasian nadani ya. Rungokno nimas aku galo ninggal kekowe mergo mili wong ale pengen kowe sobali dadi siji koyo wingi salahku ora bakal tabaleni simpat rungokno kang mas aku gelo ninggalke kowe mergo mele wong alea pengen kowe sabale dadi siji koyo wingi salahku ora bakal tabaleni. Apabila Antartika adalah tepi bumi, maka antar kita cukup sebatas mengagumi. Bang sing ngarep bojo lan sing mengsane lan sing jones jomblo ngenes. Nadanya masih sama. Apa yang mbak nadanya ya? Siapa ini? Rungokno. Bagaimana ya? Ndang balio nengoma. Bojomu wis ngenteni. Apal banget nih nene. Ora popo ora bakal diseneni. Luwe penting jujur janji rambaleni. Gendang mapan turu esuk-esuk senam pagi. Judulnya apa? Mangku Purel. Nini Maryatun apal banget Mangku Purel. Masya Allah. Cici al-maut rohatul mukmin. Bagi Simbah Haji Nuruddin, mati adalah tuhfah hadiah Allahumma. Mati adalah rohah ngasok. Kesel berjuang nang alam dunia, kecekel wujudnya mati, mati adalah ngaso garis lonjor nang suargane Allah, enak kepenak nang suargane Allah, amin Allahumma, amin Allahumma. Laras sedi walik beluk, sarang-sarang derek-derek mangke teng pakeliran, wayang golek tak tambahi wayang kulit, sarang-sarang ngaji, budaya-budaya ya karo ngaji, kersanipun kulon jenengan, barokahan jeng Sunan Kali Jogo. Mula barokah anak soleh soleha mangke kita terangkan di pewayangan mangke. Barokah anak sing soleh soleh mugo-mugo sangat berkahi masyarakat Karanglas Kidul, amin Allahumma. Monggo kita ngaji, terasakan teng wayangan, terasakan teng pakeliran, terus orang anak keliri ya, terasakan teng menika sasana nderek wayang golek kali wayang kulit.
Tadi satu rangkaian acara ngaji bareng, ngaji seni, ngaji dakwah. Muka-muka berkah, dakwah dan nada-nada dan dakwah. Allahumma sholli ala Muhammad.